Mbak Yus, aku nurut ngereng nopo? Ya Mbak, nih buri langsung. Mbak Yus suwun ya. Ya. Mbak Yus, aku nurut iku po umbah-umbah soalnya tangan kula pegel. Ya wes gak apa-apa mbak-mbaran. Lah ya Bu, iku lho, awake dhewe iku saiki waya istirahat, waya turu. Kok sampean oleh sih? Meh bendino yang ngono. Aku ada ngomong kesungkan. Lah apa sampean sungkan? Sampean ngono ku teguren Bu, cek gak kebiasaan. Awake dhewe iku lho waya istirahat. Gak enak wong tonggo Ya sebano. jarno, engko aku ae sing negur. Babahno. Mbak Yus suwun ya. Sik Bu, mandek. Sampean niku kok kebiasaan nunut terus ngeringno nyuci. Lek sekali dua kali gak apa-apa, tapi kalau sampean nunut kayak ngono iku bendino. Ya gak apa-apa sih wong sing ngumbal mesin cuci duduk sampean. Lagian lo aku ambek sama lo tonggoan. Masih otonggowan, iku lho mesin cucine ibuku sing nukokno aku. Harusnya sampean ku tahu diri. Mbok yo ngono iku sampean tuku dhewe lek ancene butuh, cek gak ngrepoti tanggane. Hei arek cilik, perasaane mesin cuci ku regane ku murah, mesin cuci ku regane larang. Aku gak ndek duit kayak tuku. Ya berarti sampean ku mbak-mbak ambek tangan, gak nyilit mesin cucine tanggane, wong kok gregetno. Wes gak usah wes. Iku sekali-kali kudu di ngono-ngono, Bu. Ya wes aku meneh gak katene nurut maneh. Gak ngurus, gak usah nyilih-nyilih maneh. Gregetno iku wis meneh-meneh aja diselangi, Bu. Jarno.